Rep. Hop. Tandeng. Wong. Dene tandeng apa? Apa? Sembah nuwun. Renggong. Renggong apa? Aku kok mambu sarimi to ki. Sapa kuwi sing mameri aku ki? Oh, lah panjake apa? Konangan aku terus dibuntel plastik. Lah iya to, nggawa panjak kok gur mangan wae. Adoh ya. Dalange ya ngono sing ditutku ya gur mangan wae. Ora kok nek tak kira kowe iki ra mangan wae kok. Ora ding nek aku ora. Ya, aku gak soalnya. Aku gak engko bar-bare biasane nek mangan ki terus mules wetenge. Ha iya. Mergo kadang sok stok wingi urung ditokke bareng dadi sok. Lah ya to, kesusulan sing anyar. Oh, kesusulan sing anyar iki dadi nggone kebak. Ya. Dieman-eman ngono kok dieman-eman. Ha iya. Nanti ki, Tru. Ning panggung. Ora, maksudnya sowan endi? Laladan Kedaren, Sumbergiri, Ponjong. Wah. Sowan ning Monyong. Ya. Cerak Mbroyo. Iya. Lah iya to, heeh. Cerak Bedoyo, heeh. Rada-rada rono, ya. Rada ngidul kono kowe arep jeguran, ya. Nang water pyoh. Waterboom, water pyoh. Cilik rak pyoh. Iya. Bles pyoh. Keri. Sing keri apane? Ora. Kon nyolot sing dhuwur kan wing bles mbane mentas kathoke keri ning jero banyu ilang. Ha iya. Kaya Mr. Bean. Ha iya. Mr. Bean sing demung kae lho. Ya. Wut bres kathoke ilang. Ha iya. Ha iya ta. Aku tahu jare. Ha iya, matur nuwun. Ya, ki mau ana request rang, Tru. Apa? Wis transfer 500.000 ya. Gak dipinangkani kok ndak. Pat-pat eman-eman. Saking Mas Sutek Jakarta nyuwun jethak gula Mbak Anggi ingkang nembang. Siap. Salam-salam kagem adik-adikku Bapak Duko, Bapak Duko. Amin Nugroho Mbolo Duko Ponjong matur nuwun ya. Assalamualaikum. Oh, saka Mas Tardi mau njaluk gelang kalung ya. Assalamualaikum saka Mbah Cipta njaluk ngimpi ya. Nitip salam SMA Muhammadiyah Kan Mujid S3 ya. Karangmojo ya tulisane karang kaya Karang Mujid, Karangmojo S3 tahun 87 sampai 88 di kampung halaman Kapanepon Ponjong. Ya, setunggal kagem Mas Giarto, Mbah Mangun, Tarkijan, Mas Giono, Mas Cukup Margono, Mas Tarman, Mas Paimin, Mas Katmen, Ibu Baria, Ibu Warni, Ibu Patmi dan kawan-kawan. Ya, malah ngabsen.
kagem rencang-rencang sesepuh pinisepuh Karang Taruna dusun Sambirejo Ponjong tanpa terkecuali kagem Bapak Wahyu Dianto Kodim Wonosari pegawai negeri ya dan kru Kodim Wonosari jaya selalu amin sugeng amriksani wayang kulit lambene Bakong wayang kulit mugi ndadosna panglipur penggalih kanthi tentrem amin saking kula Sukatno dan Eni Susilowati Ciracas ya ki ngersake lagu apa mbah lagune apa meng transfer tok kaya ereng ya ora apa-apa ning alhamdulillah ya kemana pamundutan ngimpi ya ngelembara ngambara ya ayo linggo wae ndak kademen nek ngadeg mega kowe ya mau sesore tak delok meng pasang itep ya lah ya jane nek nganggo itep ndrojo saya lah bulu matamu ki sing ora cocok karo matamu ya ora ngono ki to ora ayo dibawane cahayu ayo ngono kidul ki iye dadi Z ayo sapa-sapa sik kanggo warga masyarakat ya mboten sah wau dalu sampun oh ya weh ya sanggar jadi pati ki aja kuwi yang dipandhegani karo Mas Roni nggih matur nuwun ya iki mau ada undian utama dan kambing nggih bar iki ya diselingi ya reng ya lho kowe iki aja nyelani wae to reng apa wis diotang-atungke ra sida agol ya ngambara ing rasa palarke dinikmati ya tanpa bantal wes bebasan tanpa moji genduan apa lah nek diunggahi patungkul ngumbar gagasan satemah kinawa ya saurunge dianu dus prese sik di nggih jenengan mawon sik maos jenengan lah iya kek endi le arep monggo Bapak panitia ingkang nedya
Ngundi. Ya. Kuwi wedhuse diadahi kerdus gedhe kuwi rak ya. Ya ora kok. Monggo, mik. Ya. Wah. Nggih. Matur suwun Pak Dalang, waktunipun nggih. Nggih, Ngapunten. Pak. Nggih. Nggih. Niki gandeng ditunggu oleh penonton niki Pak Dalang, nggih. Nggih. Wes, Durpres utamane apa iki? Mesin cuci 4 pintu Pak Dalang. Wah, 4 pintu. Lah nek dibuka dhuwur, samping, samping ngisor. Nah, 4 pintu karduse. Bolah tak kira. Heeh. Nggih. Nggih saniki kula ajeng ngundi sing ingkang mbek wau. Nggih, dua kambing. Saking RT 3 niku saking Trah Torjo. Trah Torjo mengke kasuwun Bapak Sutarto ingkang nyerahaken. Kaping kalih saking RT Sekawan. Niku saking Trah Rono Sentono. Nggih. Kasuwun mangke Mas Bambang ingkang nyerahaken mbekipun. Nggih. Nggih. Monggo Mas Panitia nyuwun kotakipun. Nggih, monggo dipun kocok riyen. Pak Pak RT 3 kalih RT Sekawan. Nggih. Mbeke cilik. Oh, nggih, monggo dibuka Mas. Sing pundi monggo. RT 3 riyen, RT 3 pundi? RT 3. Nggih, dikopiok teng nggen anuan. Ya. Nggih. Dikopiok. Sing ngopiok sinten iki Pak? Non. Oh, Dik Mega. Mbak Mega. Oh ya. Sing ngocok Mbak Mega. Oh ya. Ben ora nganggur tangane. Kalau latihan. Lambe murah. Ayo. Nggih, kasuwun Mbak Mega mendhet. Lho lampun jenengan kocokno ya ora sida. Oh iya sing ngocok jenengan, Mbak. Nggih, ya. Ngocok. Wes, Nggih. Sik mendhet dalange, sik mendhet dalangipun. Nggih. tak jipuke. Heeh. Ora ngocok dijukuk. Ya. Ya tak rene aku ndak tak. Pun mangga. Nggih. Mangga di kanerian. Monggo. Nggih. Pak Dalang mboten napa-napa. Kula baca. Nggih, siap. Nggih. Wah, nggih. Urung. Nyanipun Bapak RT 3. Ya. Inisialipun Bapak K. Ya. Bapak Kasiman. Ya. Bapak Kasiman. Wah, Pak mantan Pak dukuh. Kasiman, Nggih. Pak mantan dukuh. Pak mantan dukuh. Monggo. Nggih, monggo Pak Kasiman. Tindak. Nggih. Wonten ing mriki. Nggih, lajengaken sik niki sing embek sik nomor kalih. Nggih. Oh, Saking nggih. RT Pak Sekawan. Nggih. Nggih, saking Trah Rono Sentono. Nggih. Nggih. Kasuwun Mbak Tia. Wo, Nggih. Mbak Tia nggih. Mbak Tia niku. Oh, Mbak Tia. Oh, nggih. Njenengan kocok riyen, Mbak. Wah. Nggih, dikocok riyen. Kocok dahulu sebelum diminum. Nggih. Nggih. Sampingi mboten napa-napa sinten. Setunggal ya, Mbak, ning ngocok. Nggih. Nggih. Kok gelo nek ming pisan. Wah, sing maca Mas Roni sing Oh, iya. ngendang, ket mau kentak kentung saiki kon maca undian. Iya. Heeh. Kayak mik. Ora mungkin. Dari RT 04 Nggih. Kuwi RT nggon aku kuwi, Mas. inisial SS SS. serba sambel Wih. Sulis Ronjong. Sulis Ron. Pak Sudi Sutrisno saking RT 04. Wih. Matur nuwun, saweran masuk. Nggih. Saweran masuk. Saweran apa? Nggih, monggo kasuwun Bapak Sutarto kalian Mas Bambang ingkang munggah panggung. Nggih. Kalian Pak Sudi. Nggih. Monggo. Pak Sudi riyen. Nggih. Mas Bambang, nggih. Mbek istilahnya nggih, mbek, heeh. Nggih. Salaman, heeh. Heeh. Sune ora, ndak seneng Mbah Kasiman.
wedhuse nggih. Mit monggo. Pak Sutarto nggih. Nggih. Monggo. Nggih, salaman. Nggih. Nggih. Bodo campur rasul. Oh nggih. Lah nggih. Nggih, matur suwun. Nggih, matur suwun. Nggih, Bu Kasiman kali Pak Sudi. Nggih, lajengaken niki door prize utama. Nggih, door prize utama mesin cuci 4 pintu. Nggih, niki TV-ne niku saen ketoke. Saen. Monggo. Nggih, warga sing ingkang angsal tiket monggo siapaken. Nggih. Nggih. Niki kula suwun. Sinten? Sinten niki? Sinten Pak Pak Dalang? Mas Sulis. Mas Sulis. Oh nggih, monggo Mas Sulis. Mas Sulis niku pundi Mas Sulis? Niku sing gedhe kaya. Oh sing gedhe. Nggih. Amit. Oh, mine teng mriki Pak Dalang. Lah nggih. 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 Sing mau sinten? Oke, sing sponsor saking Gavin RT 01 Gedaren 1. Nggih. Dengan nomor nggih. 0. Heeh. 7 5 papat. 0754. 07 5 papat. Dubur. 07 5 papat. Tabi. 07 5 papat. Ayo. 0. Ayo. 07 5 papat. Tak hitung ping 5. 1. P. Loro. 4. 07 5 papat. P. 4. Heeh. 07 5 papat. Telu. Kurang ping pindho. Nek ora enek gugur. Heeh. 07 5 papat. Papat. Wis. Oke. Papat setengah. Itu ada. Oh ada. Oh ya, nggih. Tek P64. Oke, sip, nggih. Satu lagi, Mbak. Monggo hadiah hiburan tesian setunggal mawon. Nika sing maca Pak Ipung, Sing maca Pak Ipung. Pak Ipung. Pak Ipung pundi Pak Ipung? Nika sing bedhek. Oh nggih, monggo Pak Ipung. Amit. Nggih, siap. Niki nomoripun. Tukunen Pak Ipung. Niki medale Mako. Mako Pols. 1 9 5 1 1 1 9 9 5 5 1 1951. 1951 siji. Oh enek. Oh. Lah mau entuk mbek. Saiki oleh aduh. Tak hitung ping 5. 5. Papat, telu, 1 9 5 1. Cocok, Pak. Nggih, cocok. Nek cocok metu berarti. Cocok. Dur Nggih. presen. Niki gong niki Pak Dalang. Gong. Gongipun TV. Heeh, gong bener kayak gong. TV. Mas Wariso ingkang medhet. Monggo. Mas Wariso. Warinso. TV. TV LED. TV LED 24 in. Nggih. Sponsor dari Pas Keren. Menika nomoripun 1975. 1975. Monggo digoleki. Tak baleni neh 1975. 1975. 1975.
Seno di Seno. Ora neng. 1975. 195. Heeh, kae sapa kae? 4. Wah, sono sik mlayu kok. Satirin. Heeh. Satirin. Nggih. Awet. Biasane nek wis ngene iki wis kleru, engko 5 engko 3 ngono. Ora cocok. Ah niki mengke anu Mas, kula tak izin. Niku gandeng hadiah utamane mesin cuci. Nggih. Niku kan alat untuk kebersihan. Nggih. Lah sing anu undiane kimpul. Oh, kimpul. Oh, alat kebersihan niku wau. Nggih. Nggih. Niku kan niku wonge reget banget dadi mengke ben dadi duta kebersihan. Oke. Nggih, kasuwun Pak Eko menyerahaken TV LED 24 in kalian Pak Kasakin. Monggo. Naik dari panggung. Nggih. Kene wae. Tutup panda tutup. Nggih, salaman. Awas kecer. Awas kecer. Oke, terima kasih tepuk tangannya Pak Kasirin. Dari Pas Keren. Nggih. Door press gong. Lu. Yes. Ayo saya. kimpul. Iya. Dicipuk. Mesin umbah-umbah. Sing maca masulis. Masulis. Sing jipuk kimpul. Masuli, sik jiko kimpul. Heeh, Mas Kimpul, Amit. Amit nggih. Waduh, wawut. Oh, lah wis jan. Melati obok-obok. Setunggal mawon, nggih. Wah. Arep didol kowe nggo dolanan. Kek Masuli ingkang anu, nggih. Siapan warga masyarakat Gedarian Setunggal. Mi. 0360 03 0360 Ketok nek lurung rolasan. Kok kowe nyaingi aku Alah, ngapunten Iwak Dalang. Nggih. Nggih. 03 60. 03 bakule ongek-ongek terangane iki. Waduh. Oh nggih. Kasuwun ketua panitia. Oh sik tak cocokne sik. Heeh. 0360 cocok. Nggih. Kasuwun Pak Ketua Panitia, nggih, nyerahaken Mas. 0360. Nggih. Kasang. Niki. Nggih. Menika door prize saking Bapak Gandung Pardiman Center. Nggih, Gandung Pardiman. Nggih, beri tepuk tangannya. Nggih. Sampun. Ya. Mesin umbah-umbah. Nggih. Oh, ya. Nggih. Nggih anyare nggo ngumbah kimpul, ning kok langsung rusak biasanya nggo mbah kimpul. Nggih, matur nuwun Pak Dalang. Regete kan nggih. Sembah nuwun Mas.
Mama DJ. Ya, ayo sowan Semir. Ya. Ki nang Ngamarta. Ya. Kayake arep dikane Ngamarta. Ya, wong Semir kayake iki diparani Ndara Janaka. Ya. Saneng